Badhe masak nopo dinten niki, Mah? Masak ayam bumbu pedas manis. Bahane nopo mawon? Bahane dada ayam, tepung siap saji. Bumbune? Bumbune bawang putih, godong brambang, saus pedes, penyedap rasa, uyah karo gula. Terus pundi caranipun, Mah? Ayame dilebokno nang tepung sing basah. Terus bar kuwi dimasukne nang tepung sing kering. Sakwise kuwi langsung digoreng. Terus pun di carane bibar meniko. Saiki nggawe saose. Kek lengo sithik ae. Wae digawe gongso. Bawang putih.